Poko Prabu Ngawungga ingkang sarimbit kalian Paman Sengguni keparing kula cumadeng dawuh Poko Prabu menapa wigatos sing pasiwakan kaparengmu mbabari dhateng ripa duka kula ing Banjar Junud Dresa Sala lan lah lagak niki koko di Prabu eka pitarak wotete pegilahkan layak dopo pawarta ini lah koko Prabu adini sapi yakut adik tekeriki legak dawasati koko Prabu layak dopo paritai koko Prabu lah koko Prabu kepareku babai dateng iri jika dikoku lepun durbo gati ika kuparak wotet kesaripun paduka koko Prabu ini irit kali anak ilis murup saja itu diwe gati di nopo layak jodawu lah koko Prabu koko Prabu sanat yang kucubat dong katerangan menopo wigato sing pasiwakan keparung ngombak bali dumateng beri jengan dikokulo pun jaya droto selat jeneng cuma dong katerangan koko Prabu menopo wigato sing pasiwakan keparung ngombak bali ripo dikokulo pun karto maremo kaulo pun koko Prabu kaulo cuma dong tau menopo wigato sing pasiwakan keparung ngombak bali putra jengan di kokulo runiyai ripo duko pun citraksi lan paman patinya dan tahu kula putra jengan pun citraksi man kula cuma dong katerangan paman hariyo soko kubrabu kaparang lamba bayi jumateng kula pun bambang swatomo kabeh poro kadang-kadang Dimas Dresa Sala lalu wonten dawuh wigati ning pasiwakan mung kajaba Yai Prabu Duryudana anggone nampa pamutah sangka Silesmana kepengin mambetake silaning akrama Lesmana kepengin badhe palakrama ya pancen mengono putri bundi ngantipun ayo naik Lesmana miturut pengendikane Nyai Prabu putri saka ing nagara Mbanon Salembak atmajaning Sang Nata Prabu Darmajati ingkang asilih Dewi Setyani ingsih iku ingkang kinersakake dening putra Lesmana anak ratu iya Nyai marambah makaping Lesmana menika dawuh pening nyatanipun gagal mboten ati kalaksanan kula mboten ngrumiyini kersane kang akarya jagat Lesmana menika mangke menawi dipun lamaraken dhateng negari Mandun Salimbak mboten nyurung nggih wurung melih pun kula itung marambah makaping Lesmana iku gawe wirange Kurawa nalika jaman Daup kepengin Daup kalian putri Ndurwati hatmajanipun Kakang Prabu Kresna ingkang asilih Dewi Siti Sundari rembak sampun mateng kelampahan manten dipun arak saking Ngastina nitih kereta dipun iring para Kurawa manten lanang dandan cara penganten bergas dumugi Ndorowati manten istri tabrak kali Abimanyu Lesmana mantuk nangis nglulu turun dalan wayu taun
ngelamar mulih Putri Ndarawati. Adine Siti Sendari, namine Titi Sari. Manten pun dandan, numpak kermun dipikul wong papat. Dandan coro penganten, tekan Ndarawati, manteni wedok ditabrak Irawan. Manten lanang astina mulih mlaku. Kremunipun digawa sik. Wayu taun nglamar mlih Putri Madukara. Atmajanipun Arjuna ingkang asesilih Endang Pregiwa. Lesmana nyang dhewe. Dandane cara jaran kepang. Nganggian cincu ireng katok gambyong ireng iket-iketan nganggo kacamata ireng mangkat liwat galengan mangkat nglamar kalih Durendalan nyambi ngecet pengangkah nek entuk lelut ajing dikekke Pregiwa tekan Madukara Pregiwa pun duwe lelut dhewe tabrak hatut kaca manten ngestina mulih mboten liwat dalan nrabas metu kebon layu taun nglamar mulih Putri Madukara anak Janaka adine Pregiwa jenenge Pregiwati mantene mung kaosan atok cekak seranda japit nganggo kudung buyuk mangkat diiringake duger tekan Madukara Pregiwati ditabrak alih Pancawala antene mulih nglulu ingkang nembe kemawon nalika nglamar anak togok namine Endang Loro Temon Lesmana mangkat rembak pun dadi Lesmana numpak terbelung pikul wong papat tekan gele togok mantene ditabrak anake Semar namine Joko Pupon nggih Bambang Senet mantene ngestina mulih dhewe pun marambah makaping Lesmana niku ajing daup kali putrine nyatane gagal saya niki mulih ajeng arepe anak ratu mboten kok ngrumiyini kersane sing gawe jagat sajake Lesmana niku yen daup kali wong wedok mboten jodho niku nek ndaratur kula didhaupke lanang do lanang mawon niku malah iso kelakon dengkule anjlok gitu ana wong lanang kok daup karo lanang iki terus piye jebul kanane aku dekno ngarep-ngarepi wong wedok gagal niku lek sebodok aku dituku kedah mawon niku sik gedhe dhuwur kodho niku nek entuk Lesmana pun cocok saket wandamu adek wong lanang kok dalep karo wong lanang mila Kakang Prabu mumpung menika dereng kasempatan rawuh dateng negari Bandon Salimbak dipun wurung akan kemawon man man apa li sampean mampun nyek sampean mampun nyino wong larene pun kencang kali kula
Sopo? Lanya niku Setianeng seniku. Kowe iki pirang ramban. Anggir arep rabi wurung kok nekat. Nek niki mboten nok. Wong pun kula janji. Wong dhewe nggih pun ngomong. Nek mboten entuk kula, mboten ajeng ngladosi piyai kakung kok. Kula nggih ngoten man. Yen mboten entuk kali genduk yaning selu mboten rapi. Yo, tak seksene ucapmu. Aku bola-bali nglamaraki kowe nganti wegah. Nek pancen ki wis kandha mengkono arep tak titeni. Iya ya, Dursasana. Kowe aja mancah karping Silesmana. Kowe kudu manut Dursasana kudu ngudi daya supaya iso rabi ponakmu Lesmana. Marga nek nganti Lesmana ora kelakon palakra mantos yaning sih dadi lara, nek lara terus mati apa ku ora melu kilangan. Niku tenan niku. Yen ngantos kula mboten kelakon rabi, kula ajeng lara. Oh, wong lara kok dirancang sik. Lagi, kula aja sepelak atimu. Halep aja niku yen kelabi. Wis to. Padha kalu pakmu cilik. Aku sih saguh lamalno. Kalau si jenengi setia bumo lho setia ningsi kak setia layo meku aku si sagu saiki nak bucai jik nek kondo togir aku suruh pojok adi lamutah si jenengi setia kui mau eneng sangkerah lho bucaki kaya nak bojomu duk lagi wani kutang gadi. Kowe aja sebelak, aku diwis kepeduk karo bocahe. Deben kulak kambil. Sing pelune arep jaga-jaga karo klabi kalu kuwi. Tenan iku, Man. Iya. Rupane kaya napa? Lah kowe aku wis perlu kok, Gis. Kowe rada tuwa. Rambute putih. Iki kok gak mbae ngger. Dudu Setyaningsih. Wase kula kudu rabi entuk Setyaningsih. Ya ya nggih Lesmana. Punwa kang wis pinasaran dening Kang Rama ki ngrabiaki marang sira kulit awit kang saka iku nggih. Kowe dandan ayo tak lamarake. Pun dandan seminggu sepriki. Kantun mangkat. Oh iya ya nggih. Yang mengkono kowe kudu ngurang-ngurangi kudu prihatin ya nggih karep ben kalaksanan. Nggih. Kula pun priatos. Dursasana, wonten dawuh. Dina iki sedaya ya ndang tak kanthi. Nglamar Lesmana prateng nagara Bandung Sari, Mbak. Nggih, suwi kula dherekaken. Iya ya nggih, aku kok ngemban perintah sangka Kang Raka. Anak Prabu Duryudana paring dawuh Kurawa jana sing padha keri. Kinen padha tata-tata berdandan ngarak Silesmana prating nagara Manun Salimbak. Nggih. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Nuli ngestaken dawuh. Yen wis padha ngestake dawuh kuluk swatama. Nuwun wonten dawuh Paman Hariya. Moro kowe metu njaba perintahna Puradya Bala. Prajurite paru neng dadi loro. Ingkang separo kinten nyandang cara prajurit, ingkang separo nyandang cara pengiring temanten. Kawula nono ninggi. Lawan dawuhna bocahku sumontali kinten ngababae titian ning para satriya. Kreta kancana kinten ning rengga. Kanggo titian ing penganten kawula nom nur ninggi. Natapote ora bendhe kaping katris pisan dandan pindhung lumpuk ping telune bodol parmadal pasuwanan.
sikra mundur sing swata matan pi dewo saking haraya suman sajukotan ono cicir daya-daya sang swatomo undang wadya I para prajurit kabeh wae. Kulo. Ngemban trintas ngupaman pati. Bocah carengan sorgeni. Stabilan perang tandang Jogo Bilo Raja Kusisi negorok nin podo dandan soro prajurit. Pedang abang warang ono bedilih bentit koro ono tu mak podo salinono. Kepalipun Gusti. Ngawat-awati tindak yang Gusti mulus mono ingkang bakal keharap nyang negoreng bandon salimbak nyi ingkang separuh dandan nocoro pengiring penganten nyih dikon ucah Gusti muntali ababau netian ing poro satrio kreto kancono rengganen kanggut tian ing penganten ingin istuakun dahu turonggo dipanggo joli jempono tandu berhatio sokeri nyih ngurungok no tengoro pendeka pengkatri sepisan tondo dandan pindung lumpuk pengtur nih bodoh inggi diko akan satu lagi kalau no nuring nih wosinyo rampung seng swoto manggenyo dawo mring pra latya pala wasti nata lan katiti daya-daya sang swatomo hatur pirsa para matur dhateng paman pati swanci bodho mboten nguciwani samaptos dhewe radya bol iya syukur sekedhi jimur swatomo nuwun kula koko prabu marak wendi sik ana dadi wedanan ing laku para matapaswanan Tunjai pidal kumuruh sangking negeri ngastino Nyengkang pokoswa Obra busanan nilo Lir Surya Dawira saking Doloni Kiara Somadani Jagat Duk mungut-mungut aneng Aneng sabut saing mungkir Katingala Sribi daling para Kurawa anyar saha ngiring dateng lampahing majemukan Thank you.
sampai ring roto tanamu prateng sukuning harko orang kuning ngeling bang pakuan nasinu gendeng saing koprodo umyong kuskan kan canlan kropratko lahing kena toa sampun bida sanggian ning poro kuro angel lor selur cilondro pindah silo matu dragiti semut yang cilondro kaya semut mampanun dobering matu ndali diri tanung tem kenate ono kanite turonggo ono kanite dipanggo jol di jempono tan di bedati datan keri sini kekanya lampahing maka ganti okang kawus Nora kaya kang kating amale lawonten ing adonalun nggih menika to titian ing penganten mesti ora jeles mono dalah nalindra ngawunggo. Awarna rata kutoko obra sinang winangun pakedongan pangirit turangga sekembaran. Jaran padha gedhene padha sektine panturangga saking tanah Margawati. Dandanan ing karita sadya sarwajaning tosan pancatan wis mangambal peku janur wis pulos rani. Dan wesi balik tengkuang kuning rodo wesi mangan kang laring rodo kayu cendono garu rasa mola lamun to pinaril maksono amrik gandane pindho pri prayangan pagedonganipun linurubaning cindhe wilis ingkang kinarir rengkuing ping pintu kencana mulya pinardi nirah mutiara inten jumirut binis dihargeni ingkang kinarir yuk rengganipun lamun to kasuruting dimangkor pating gedar pating palan cendono pindho kartiku wasilih papan wisana ning kudap wis buntut pusparaga lapak dalu dreta kakalungan mas ingkang rinenggo turangga kekalih kena dinandhelake ning rono madyalaga taotate sisit jembaring sunyusup kukusing sendawa datan temomo ing braja tapak panduling apandhis ning gurendra tanapi tetaning gigir ing mangke kusir wis nandhak lis kelawan sambuk kena sigra mapan ingkang jumenung jroning swandana narendra ngawungkul lan rajan lesmana kusir si nasmitan terginas denil hanya belakang sambuk yang mangkit itu lo dungkap dipikin yang kok gantangan yang turun gak mamprung lampeng lo tuh gak matan